Beh, sapine bengah terus lho. Heram aku. Langge to Pak D, Pak D. Ya Allah, Pak Dalang nyuwun sewu. Kula niku mbayangke lho ngantian. Lho ngasta wae. Kakung niku kan nggawa wayang. Ngapa? Kula mbayangke selek tuwek ami kaya kuwi methek ana lho. Oh tak sampluk kok kene ora ngono. Kuwi aku ngerti sejarah Mbah Kakung kuwi. Ngapa kok ngalor ngidul nggawa wayang? Biyene jane nalika sik enom ya pengen dadi dalang ning gandeng rapayu gendeng akhire. Iya. Ora kuat weh jan ya. Lek ngene carane ngrepotne petugas kuwi ya jan. Iya kono. Yo kon payakun yo kenek. Ya Bu. Cahya katri Cahya ki sorot, Sunardi sunar ki ya sorot. Dadi pas jane lek nangkap awake dhewe. Ha iya. Dasare ya nek sapine pisan. Ngono. Terus wis nyawit matur sembah nuwun Panardi kaya remen tembang ingkang klasik-klasik ya Mak. Oh panjenengane iki apa-apa waton budaya mesti seneng kok Nduk. Iya hebat. Lan iki uga ana bintang tamune men saya meriah men saya gayeng. Ya. Sapa? Pak Haji Sumarbagyo Gareng Semarang karo Mbak Proborini. Pak Gareng dhisik men jumeneng ya. Mula kang mangkono ya disupoti ngangge blendrong Pak Gareng men kiprah nggih tombo adem. Ya.
luar biasa elok tenan. Nadyanto piyayine iki wis sepuh ning jiwane semangate tetep muda. Itulah Pak Gareng Semarang. Ya maklum pancen ya wis 50 munggah mike wis ramuni. Tes. Sing wafat nike kok. Ora kuwi nek powere ngono. Aku ya wis tak power kok. Lah iya. Wah. Nggih. Aku ki jane dikabuhi gamelan iki sing semangat. Napase dawa. Terus ning bareng angine gedhe ngene iki ya munggah-munggah, Mas. Wah ya lagi iki lho sejarah aku. Ngapa? Gareng ning tengah kebon tebu ya lagi Wah, saprono sprene iki ning pengalaman. Lah iki lho pengalaman tuh apa pelajaran yang paling berharga dalam hidup manusia. Betul, nggih. Tadi seniman ki kudu manjing ajur-ajar, aja milih papan sing kepenak tok, aja milih papan sing rowo tok. Nadyan kaya nggon-nggon ngene ya tetep kita harus bekerja maksimal. Tetap profesional ngoten niku. Sing butuh hiburan ki ora mung wong sing tengah kutha tok, nadyan sing ning kaya nggon-nggon ngene iki ya butuh hiburan. Malah sok-sok yen mapan ana ing desa ngene iki awake dhewe malah entuk pakurmatan ingkang agung. Luar biasa. Lah buktine Nadyanto ki ning tengah sawah kiwa tengen kabeh iki kebon tebu. Ning nyatane sing kepareng rawuh semono akeh Mas Gareng. Ya toh?
Kuwi tandha lamun to piyai kene pancen tresna karo kabudayan, tresna karo panjenengan. Lah niku. Niki mumpung teng kebon tebu. Heeh. Sampeyan kula takoni. Apa? Tebu niku tegese napa, artine napa, yen dijlentrehke kepiye? Tebu kuwi adalah tanaman yang akan diolah menjadi gula. Kuwi tebu. Hah, kuwi jawabane cah TK kuwi. Asem ya. Lho, lah kanggone gareng piye? Kanggone gareng. Tebu ki hurufe apa? T E B U. T E ora ana kok huruf A ki apa? Sik macane piye? Tebu lho. Ning tulik hurufe jenenge E ora E. Oh, berarti malih tebu. Lho, lah perkara tebu terserah ning bakune yen huruf ya ora ana A B C D E ngono Oh ora. iya. Heeh. T E. T iki tak kei kowe mungkin ya ora. T iki tukule neng mata. Sik. Tukule tebu kuwi mapan ana ning bumi utawa ana sawah utawa ning lemah. Kowe berarti urung mendalami ilmu pertebunan. Kok iso ning mata? Tebu ki tukule ning mata nandure kanthi cara stek. Engko tukule ning ros-roske mata jenenge tukul. Kuwi tebu. Nggih to, Pak? Leres, Pak? Oh. Lah wong aku iki bekas mandor tebu kok Pak itu. Mandor apa? Nyolong tebu kuwi ya mandor ora. Lah maune nyolong terus kecekel didatekke mandor. Iya. Enak dipangan ngono wae. Dadi ora usah diapa-apake tebu dipangan ngono wae wis enak. Ya, betul. Ya ta? Heeh. B. Buahe ya batange. Tegese piye? Loh, tebu ki buahe ya batange ya buahe. Ora ana yang pelem kalak batange dhewe buahe dhewe. Heeh. Nek yen tebu ki ya buahe ya batange dadi siji. Oh, iya. Lah sing baku untuk bahan gula. Bahan gula. Bener. Oh, Ya. perkara tebu takono aku. Ya, ning tangeh lamun aku karo kowe Mas Garing iso teka ning kene antuk rejeki saka Gusti Allah tanpa lantaran Pak Sunardi. Luar biasa niki tenan aku lagi iki ning dusun apa ki paving kene. Paving. Boto. Alah saiki sing usum iki paving ora boto. Pede angel men to sing jenenge wilayah, tempat, desa aja diganti-ganti. Ora diganti piye wong kepala desane wis ganti-ganti kok desane ora ganti. Sing bener Mboto ya, Mboto Sidomulya Wates. Nggih, pokoke Sidomulya Wates ini wah jan. Saiki sampean lak wis menerjemahkan tebu to mau? Nggih. T E B O. Gandeng awake dhewe sing nimbali Pak Sunardi, ayo dijabarkan apakah itu Pak Sunardi? S U N A R D I. S. Wau wis mbok terjemahke ngono lho. Lah melek saya ke kacamataku, Sunardi, Sunar adalah sinar, di adalah linuwe. Oke, Ning per huruf. Ayo. Iki tak aja per huruf. Persuku kata. Oke, persuku. Ya. Su ki sugih sanak, sugih sedulur. Piyayine blater gampang serawung. Betul. Nar Narima ing pandum ora ngongso ning tetep usaha. Dikenal sebagai petani tebu. Ya. Ya ora? Bener. Lho, lah kok iki kepiye to? Wis jagongan sedelok aku wis paham, Pak Nardi iki piye wis paham. Ning aja kemplelet sik. Pak Nardi bisa seperti ini karena ada Mbah Kasih. Apakah makna dari kasih? Kasih. Karena beliaulah Pak Nardi menjadi seorang seperti ini. Ya. Terus? Sih iki saka tembung asih, asah, asih, asuh dalam mengelola anak-anaknya. Itu Mbah Kasih. Urung rampung teko semene. Perusahaan utawa usaha dagange jenenge Jaya Mulya. Ja apa, ya apa, mul apa, ya apa. Kok angel men to saiki? Nyambut gawe kok angel men. Lho saiki apa-apa serba cepat, tepat dan akurat. Ngono. Sampeyan ado ke Semarang iki dituntut kecerdasane. Oke. Jaya Mulya ja. Ja ning ngendi-ngendian golek tebu ya ning kene iki. Oh iya. Ning Jaya Mulya iki. Heeh. Malah PG se-Jawa Timur sing nyuple malah Pak Nardi kuwi ya. Iku yang kepengin ngerti. Heeh. Ya. Lah ya iki pensuple tebu terbesar. Kok mulek kae to, Rek? Lah nek bener apa ora? Ya bener. Ayo. Sik. Mul. Mulane golek tebu aja ning ndi ya ning Jaya Mulya iki. Kaya entut ngono mulek kae ora. Iki mesti beda karek dhewe. Ya. Ya ora, omongku bener apa ora?
Kowe iki nerjemahke apa ngandani? Lah aku sing tak omongke ngarepmu bener kabeh apa ora? Bener. Iya ora? Lah ya wis. Lho. Ya bener apa ora omong aku? Ya bener. Lah ya wis rasa takon ya. Wong angel men lho aku ki. Ayo. Wong jenenge wong iki ora usah digawe mumet-mumet wong malam hari ini malam tasakuran. Betul. Bersyukur. Bener sing mbok ngendikake sapa sing gelem syukur bakal dilipat gandakan apa kuwi Nikmate. Mula Pak Nardi panjenengane Mbah Kasih terus sak keluarga ki menikmati inilah tanda-tanda manusia yang tebal imannya. Mergo pinter bersyukur. Mergo ya kuwi mau terjemahane saka tasakuran. Apakah tasakuran? Kuwi tanda orang yang tebal imannya. Jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Contone pama aku lara. Alhamdulillah aku diparingi lara tegese Gusti Allah sing nguji aku. Iya. Gusti Allah nguji umate ora bakal melebihi kapasitas umate. Kula tetep harus bersyukur. Tandane wong sing tebal imane iki ngono. Nek yen tipis imane tandane ana. Apa? Wong sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang kuwi titenono. Wong lanang ki anggar semakin kaya semakin nakal imane tipis. Ning yen wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Sik kok diulek-alik sik lek wong lanang. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Betul. Ning wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Maksudnya semakin nakal semakin kaya ki piye? Kuwi sing molo usule sapa ning ratu iki molo. Kongso to? Kongso sing kuwi mau apa? Tahu iso guyu. Bikang sing iso jigang ya. Kan terus kuwi apa kuwi? Kuwi tempe sing iso awe-awe. Kuwi lho. Iya. Lagi tawe wis bingung kowe. Sah kuwi sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Wong syukuran ki kudu dingerteni wong akeh kaya bengi iki. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Iki pas abdol. Syukuran tirakatan melek bengi nyadong wahyu. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Oh iya, bener. Dadi nadyan wis diparingi ning manungsa kuwi diwenangake nyuwun. Bener. Ya nyuwune kanthi bener marang Gusti Allah. Ya, ngene. Saiki lak Pak Nardi wayangan terus nimbali aku mengusulkan pelawake Gareng Semarang. Gandeng lantaran jenengan teko kene iki lak aku kejaba asmane Bu Kasih, Pak Nardi, terus Jaya Mulya, saya ganti terjemahno nama seorang dalang Cahya Kuntadi. Ayo. Iki ngene iki nun pangapunten lho iki. Apa? Aku menerjemahke Pak Nardi iki lak mergo aku bengi iki dikeki rezeki. Ya. Lah kowe nerjemahke jenengmu kowe ngekeki apa? Loh. Neng ngarep kalau wis kandha to, Reng. Pak Nardi telepon aku paring dawuh, Mas Cahya ndalang teng griya kula, mang padoske pelawak. Gandeng aku ki tresna kalian jenengan nggih, mangke kula belke Pak Gareng Semarang. Sampeyan teko kene pancen nimbali Pak Nardi ning lantarane lak aku. Kuwi. Ayo mesti kok padake makelar mesti aku engko. Ayo. Aku ora madake wedine kowe krasa ya alhamdulillah kok. Iya. Ayo. Oke, ora Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi ki kuwi cah Blitar saiki uripe ning Solo. Jos. Bener ah? Cerdas. Lho aku kok ora cerdas supaya saka Semarang tekan kene. Nah, cerdas wis lunas kok. Iya. Aku anggere lunas cak-cak Mas pokoke. Iya. Ya iki putrane Pak Sukron Sudawa. Sapa jenenge bapakmu? Tak keprondasmu. Bapak Sukron Suwanda. Alah kari malik lho kok geger. Sukron Suwanda dalang sepuh saking Blitar. Ya. Kuncara asmane minangka dalang sanggit. Tandange ngedapi-dapi suarane becik. Dikenal minangka suamine Sukesi. Waduh. Suamine Sukesi saiki ditangkap karo Mbah Kasih. Kasih. Iya. Jane cocok lho. Ning wong kabeh ki ya delok-delok wong kaya Pak Sunardi ki pendak tahun ringgitan kula dukung, Pak.
pelestari budaya pun dalange sinten mawon sing ajeng ditimbali monggo ning dagelane tetep kula Pak. Waduh. Rumangsamu iki apane Pak Nardi kok tetep kula lho ya. Lho wong usul ki ditampa ya syukur ora ya ora masalah kok. Iya. Geger ngopo to kowe iki? Heeh. Wong jenenge wong ning saya mendukung adanya syukuran malam hari ini. Beliau ini memang menikmati hidupnya mengalir ora ngongso ning tetep berusaha. Leres Mas Gareng. Ngene iki apa ngentekke truk siji. Lah iya. Ngene Ora tenang. ngentekne gandengan siji ya. Gandengan siji ora mungkin wis pokoke iki tenan iki. Ya wis arang-arang piyai kaya Pak Nardi ngene iki. Leres. Tur panjenengane kepareng-paring dawuh ora ketang sak gebiaran ngersake munggah ana pepanggungan untuk memberi ucapan terima kasih kepada para masyarakat yang telah mendukung syukuran bengi iki. Nggih, niki pancen kedah. Nggih. Ajeng pidato monggo, ajeng nembang monggo, ajeng joget monggo. Niki panggung gadanipun Pak Sunardi. Wah iya. Nggak dipun hormati mawi dayoe teka kangge minggahipun Bapak Sunardi. Dados. Gegendingan mangke kajengipun lare-lare wingking. Ning ingkang pun kersakaken menapa rumiyin panjenengan kedah napa? Lagunipun napa? Selirane napa? Nggih niki wonten teng mriki, nggih. Oh, wis ana ta? Ana teng mriki. Ora mbok waca iki ngopo ta? Wis tak waca kowe ora ngrungokne mau guna tak waca kabeh ngono. Sak kaset ngono lho aku mau. Wong aku sik ning ngisor kowe wis maca. Iya. Ngersake antarane Gathik Glinding wis. Nggih. Terus Gerajakan Banyuwangi. Nah. Nggih. Terus sik favorite Pak Nardi iki apa? Monggo sarung jagung nggih enten. Sarung jagung ngeten. Sarung jagung riyen nggih Pak Nardi nggih. Sing alus ngono saya anget ngoten. Niki gandeng sing nimbali mriki panjenengan. Kula wenangaken ingkang nyekar sinten? Ingkang nembang sinten Pak Nardi? Mang pilih piyambak. Mang pilih sing cilik napa sing mempur? Panjenengan milih niki hak panjenengan. Ya lho, nggih, nyemanggaaken. Oh, wakil kula nggih, Pak. Nggih. Ayo. Sapa sing nembang? Iki kok malah do ngurusi buntelan to, Cak? Sing nomor 3 iki, nomor 3. Oh, Inong. Nang kene nang. Mosok Pak Sunardi iki wong loman. Loman. Oh, wis dijajal no. Aja meneh kok sing nembang, sing goleke presiden mengko yo sawer. Pak Nardi niki lare kula. Kene Nduk. Niki lare saking Tulungagung Pak Nardi menika. Sing Tulungagung sing ndi? Niki. Waduh. Ning kuliah wonten Solo. Tanggane Pak Eko. Nggih. Riyen niku tumut jaranan Sapi Triputra. Leres nggih. Nggih. Lajeng dalu, Pak. Nggih. Niki Pak Nardi. Kajenge pilah antawisipun sing nyawer karo sing disawer. Nggih. Kowe kene. Lah. Wedokan iki yo tengah. Pak. Kok wedokan piye? Lah iki Piyayi Apa putri. lada langsung digawe gubuk asmara kok piye? Berek jenengan bebas. Gubuk asmara, Mas. Oh, ampun nggih. boleh Lah. ampun boleh asmara, as wajik, as kritik. Ayo, mosok to mek lungguh ya ngadeg kabeh to. Wong arepe dibayari kok lungguh. Priye seneni karo lho. Wah, Ponak aku lho. Iya ngadeg kabeh. Sik, kecuali setunggal nggih, Pak. Lah, Pak Nardi kecuali setunggal. Sinten? Niku ingkang nomor kalih saking Jawi niku tok. Wah. Niku tok mawon sanesipun ngadeg. Masalahe wis 9 wulan ya. Lah nggih, nembe
Mesake mangke lek lairan teng mriki cilaka kula malah. Wis 9 wulan kurang 10 dino. Yang lain. Apa ya ngono to? Dawuh leres Pak Nardi. Pakai agak jebrot teng mriki. Lah, ngrepotne aku lho. Repotne petugas. Lah wis 9 wulan kurang 10 dino Lah iki kok ngadeg priya malah ngrepotne wong engko. Ayo gubuk asmara. Mawi bawa jajal karo Ganong Jayamulya. Nggih. Lah dicobi bawa riyen apa langsung? langsung. Oke, siap. Gubuk asmara ta. Jan sinden bengi iki panen iki kok. Sing adeg-adeg eling karo sing lungguh lho ya. Tapi lek sing lungguh ki ketok gak kebagian iki. Tapi yo ngesakne. Nggih, Pak. Titip mawon, Pak. Titip. Sing disakne sing nek jero. Nah, Soale 9 wulan 10 desa gitu. Kurang 10 desa. Napa, Pak? Cobi ngadeg ngriko. Lah. Ya dalah, wong ngono. Nggih, lho. Bah aku sakjane ya sungkan. Ning gak nemen-nemen sungkane. Oh, mboten masalah, Pak. Apa enek to sing kaya wong sing kaya Pak Sunardi gak enek. Tunggale, Pak. Wong apa-apa kadung akeh. Yen mrobok kulino wong ngadepi. Ayo dijajal gubuk asmara. Merasa. Nggih, Pak. Asik, monggo. Dijajal. Kulino ngadepi bapake dadi kulino. arep Mbak Probo setel tenan. Yo, gubuk asmara dados. Sabar, Lik, sabar. Aku senene karo dulurku lanang iki lho. Kowe kok bolak-balik nyenane aku nyapa to kowe iki? Kula dereng didumi. Iya, engko tak dungu sing akeh. Penak. Lek kowe manut penak. Sunardi lu dine dikenal lomo seneng mepeh. Ngoten kula dereng. Lah, iya engko ae to. Surat cair. Kowe melok aku kurang aneh penak piye? Nggih Pak Nardi penak tok pokoke. Gelar domong. Wedi ra cair. Lah bareng nang TV raine gareng tak sawang kaya kotak amal malian. Tenanan wis to. Kaduan musuh PT Jayamulya. Ayo dilanjut. Dilanjut Mbak Probo. Ayo. Ayo Pak Nardi. Habiskan. Ayo lanjut. Catatan sajane hati. Datang untuk Saya berhati. Yo. Ya, iya. Apa enak? Ora enak lek gak Jayamulya.
ora gelem ngadeg kok meteng sangang sasi iki. Awas. Ho. Hop. Jaya mulya. Jaya mulya. Wes jaya ditambahi mulya. Lah saiki dibaleni nek. Nggih. Bar gubuk asmara ngisor mangem ngopo ki Mang? Aku kok Ditelasne riyen no oh ditelasne Derek. kuntek. Kurang titik, Pak, kurang Wong titik. mangane lek gak didekne ya ngesakne pitike mati. lho. Nggih, leres. Ya to. Pitike mati. Mati. Pak Di, Di, Pak Di. Kurang titik, Pak, kurang sak cerit lagune. Apa? Ya iki mah. Iya, kok bar ki diterusne neh. Beres. Lah, apa-apa kadung akeh awake dhewe iki. Lah, aku ngenteni donyaku lho rumangsa angel. Nggih. Wah, Siap. Ae dhewe kok ayo. Robo kaya kepethuk tawar. Bayah, ya. Mbok. Dijajal gandenge sapa? Gandenge karo Masuk. Pak Ganong e. Ayo. Betul. Oke, Pak Nong. Lanjut ya, Pak Nong. Oh, terus no. Siap. Yo. Yo. Catetan sajroning Hey. Jaya mulya. Pak Cange aku jek kurang Pak Cange Napa? iki. Sing dikersake napa? Ya ngisor iki mengapa? Kuwi kok me dulurku lanang kok Telung Agung lho aku golekne iki. Nggih. Oh, Napa nggih. lagune? Sarung jagung. Oh, kuwi lho. Nggih. Napa Banyu Langit? Banyulangit enten terus niki gerajakan Banyuwangi. Lah Pak gerajakan. Probo niki kedakalin jenengan Probo, niki. Pak. Probo sing Iya, ngatasi. weh. Cocok. Cocok. Kowe kok tak lipat papat. Siap. Lah, tenanan Kula dilimpat pinten? papat. Alah dak tipis lho. Iki masalah lek aku golekne kok Telung Agung. Leres. Kok me dulurku lanang. Sinten, Pak? Pak Adi Juwanto. Masa Allah. Sing pundi niku? Kuwi kono lho me Telung Agung ing gunung. Niku duluren jenengan, Pak Di. Nggih Pak, dulur sinten? lanang. Sinten namine? Pak Adi Juwanto. Pun nanggap napa dereng? Arepe. Nah, iku sing jelas. Jek arepe. Jek ancang-ancang. Siap. Nggih. Nggih. Lagune Gerajakan Banyuwangi Gerajakan. dipun bawani niki dalam kurung dipun bawani Mbak Probo niki. Siap, siap. Nggih. apik, Probo apik. Asli Tenanan. Asli Piye Banyuwangi. piye. Wis joyo, Alah. atik mulya. Ah. Luar biasa. Rungokno wis jaya kuwi wis penak ditambahi mulya. Lah, Ya ampun. ya Allah to. Ya Allah. Subhanallah. Kapok kowe, Prop. Wong Salah. wis penak ditambahi penak. Enak, merasuk. Ya, tibake wong sugih kathoke mlorotan. Oh, oh. Pak Dik. Pak Kowe Dik Kaji. kelangenan. Oh lah. Mergo melorot niku kabotan Tak donya. duwe. Wah, iya. Wah, tibane abot mbok dikeke aku sithik. Wes ayo dijajal. Napa nek kathoke? Gerajakan Banyuwangi. Oh, gajah bawani. Nggih siap. Pak niku unjukno sik bahaya. Itu saiki ae tapi aja keok. Iya. Ayo. Mulai nganti melotrok ndak ketok lato-latone. Karo dulurku lanang Mas Adi Juwanto gak cocok tenan aku. Nggih ngoten. Ning niki mengke kanthi mirsani niki bejang nanggap Iya. Nanggap.
Sampean kok gelem nek kene 10 minggu bakal ditanggap to karo Jaya Mulya. Lho, Reng, nang kene 10 minggu we. Oh ya masuk angin, angine gede ngomong. Ayo dijajal ya. Bawani Mbak Probo. Om. Siap. Membiat mayon eman. Lah iki lek ku pesen ke Surabaya iki weh. Piye mon kalimun. Wis enek 3 minggu lagi teko iki mang. Kalimun lu sinten? Kalimun. Iki lah bocah kirike ning isor iki lho. Kirike gendeng iki ning isor iki lho. Lek ku pesen ke Surabaya wis 3 minggu iki. Kok lagi teko saiki mang kowe ndek iki nyandi. Dek iki gak mbok tanggap. Lah, ata. Kok sik ora iki jane wayang kulit polenong to, Cah? Pesen wis 3 minggu lagi teko sak sore iki mang terus piye? Bingung aku. Suarane gandeng belambiangan. Ndi duwike? Alah, njalukmu pira? Kerja dikit to. Kowe iki jane sidak Golek bar kerja. Engko bayaran. Urung kerja njaluk bayaran terus piye to? Pacange. Salah niku. Kudune nyambut gawe sik lagi. Kerja sik. Ya Lah. Allah, ya Allah, Ya, nyambut gawe sik. Bar kuwi bayar. Pun beres, Pak, pokoke. Bener apa gak? Bener. Bener, pokoke sawe begini iki bener terus. Bener tok pokoke bengi iki. Aku muni salah ya ora disawer. Dijajal no. Ket mang lak wis jajal sih, Pak. Iya, tapi uga pas. Oh iya. Urung pas. Nyarambiai. Selera. Ini ki dunjak-unjune celanane kuwi selera. Niku mboten perkara mlorot pancen jenengan hobine ngunjukke. Apa enek to ngene iki? Aku iki ndalang tekan ndi-ndi untuk penanggap modeng ini lagi iki lho. Ya, Bijaksana. Nek cara Semarangane iki penanggap sing cong yo ngene iki. Iya. Cong ki lostro. iki bijaksana karo Loman. tanggung jawab. Loman. Loman. Nggih. Lah. Wis sing ngatasi pancen kudu Mbak Probo. Mbak, lek gak tak teluk minggu lagi teko sak sore iki mange. Lah nggih to pripun iki nggih, nasib. Karimun ayo. Kalimun lele wani. Lah, nek Kokon teluk- munggah lah. Wedhus iki lah. Mang kirik saiki wedhus. Lah kuwi lah. Sik ta, Pak. Cobi jenengan iki. Upama 3 minggu aku jenengan tekakno rene. Terus aku kongkon nguruk daerah kene ngono ta? Wong saiki sik ket ditanggap. Urutan wedhus Kalimun iki lho. Oh, nuruti iku. Heeh. Oh, ya gak Ki apa-apa. kirek Kalimun urutan. Diurut ampre ben waras. Iki kan rada gendeng. Masuk. Cocok karo Purbara cocok. Ayo karo Mbak Probo. Kuwi kan rada gendeng, diurut bendang mari. Ayo. Ayo diterusne. Pianyu wangi. Lah penak. Kelan kenang wetan segara. Ya ngene iki pancen melorat-melorot selera ngono. Piyayi sugih kaya ngono tuku sabuke ora kuat, Pak. Hobi top. Oke. Hobi. Alas. Oh gak Ora muat. Angker kaliwian
apa to? Awak dhewe tenang ae ngono. Kembang api yang ngono ditekakno 3 ya minggu. ngono kuwi. Kalimone lek kumat ya ngono kuwi. Kuwi jane lek gendeng to kuwi. Kuwi lek nyumet jane jam 09.00 mau ning munine saiki. Bocah pekok kuwi. Oh munine kudune pas penyerahan wayang mawon muni saiki. Ya mung aku dak omate ngelu ndas kuwi kalimone. Aduh, tidak merasuk. Merasuk. Belambiangan aja takon senang susah hati songgo tanah India. Terus dilanjutno nyapa ta wong awake dhewe. Kumelaring. Lah, Kaya Pak Ien pas mendem ya ngono. ya. Aja ngono. Niku Oh. Kumelaring taman Sarinuswan. Ini duwike katen entek lho. Alah mosok to. Mosok lek kowe ndekne wis entek. Ndang suwe. Iya take njalukmu pira? Ayo. Panarti tambah nono kirikku sitok ki mang. Beres engko tak urusane beres. Gerajakan? Gerajakan? Copet nek copet burine jenengan Pak. Ki copet apa mopet iki? saking sing kebangetan sing digrayangi tekan jero barang ya ora krasa iki. Ya krasa ning gak krasa. Betul. Soale napa to Pak Demot ning krasa? Wis merasuk. Tapi kowe kok nangbane kirikku sitok kowe iku iso beres. Siap urusan kula pun. Monggo gerajakan Banyuwangi. Dados. Dados. Hei. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tau. Ya sing ngadeg bayaran. Ora ngadeg ya sesuk ae. Nekani ditetepno aku. Ngilangaken susah ing ati. Longgone pasir-pasiran sembur-semburan rerinduan. Ya ayo. Ambil mengan selodoran lan waton Yandeng tangan Hoi. reng pinggiran kenggir Hop. pasir gerak bisik bisik Semayangan. Patri janji urip nyaran sir-siran ambiara gening asih Banyuwangian. Hei. Awas. Yo.
Gandenge PT Jayamulya. Ude Jayamulya. Ring pinggiran. Pinggir pesisir. Gerah handangan. Ada yang. Semayanan matri janji. Ora sanake janji. Biareng sir-siran nambi kiangan gendeng ngasih banyu wangian sir-siran nambi kiangan gendeng ngasih Banyuwangi. Aku yakin ya iso. Tapi cuma nek aku ku nyanyi dhewe. Nah, sing Ya nyawer rugi lek aku nyeluk awakmu no. Tur yen sampean nyanyi sing nyawer sapa? Ya rugi. Lah mangkane lagu nyeluk wis 3 minggu ora gak teko saiki. Lah, Lah terus? aku nyanyi iso. Tapi ya rugi lagu nyeluk awakmu. Lah terus saiki lha apa mek dicekel tok duwe? Ya, iya, kuwi kiri kon munggah wi. Kiri mburimu wi. Lah, mek paspus tok rokokan. Lah sawerane ndi? Lah, Aku wis kerja lho, Lek. Ayo. ya sik ditambahi sitok engkas. Siap. Bar kuwi tak sawer kabeh. Walah Iki Panardi ya bar banyu. Gerajakan banyune apa, Lur, dulur? Nggih, wonten tembang tresna banyu langit sarung jagung. Mas, sedulur saya Masuk aku apa to sing gak iso iki? Bah, jenengane pancen ae dhewe kok, ayo. Aku sembarang iso. Lah aku kok Meduro nyang rene. Oh, tretan Aduh. sadejo, derem maka. Ayo, piye kowe? Iso Ayo. ya Duro rugi. di ma. Ruwe mek anu ngono kuwi. bebeh. Ya weh. Peseh, Cong, peseh. Se, mari iki pas ulangan kuwi aku gak mlebu. Kamongi. Bagus. Cara ulangan kuwi mlebu aku ya iso. Iya. Bagus. Lah. Telak. Niku alasan yang paling tepat. Lah wong-wong uga ngadus kali aku bengi aku adus kali. Li, mosok kaya ngono ki pas ora mlebu. Mbok dilebokne. Lah kuwi lho repot. Sing Wes, toh. lagune napa Pak Nardi mau Napa, sing Pak? pilih. Napa? Ya manut dulurku lanang kuwi mung Lur. apa to, Lur? Lur, Lah dulur. napa mawon kula sebutke. Nggih. Lur, dulur. Kula maksudnya dulur iki. Lah iya. Sarung jagung, terus tembang tresna, napa gambir sawit, sing putih. Apa tembang tresna apa piye to, Lur? Loh, cocok. Wah, Sampean sing njaluk kula cocok. oh ngono ya. Nggih. Kembang tresna sing nyanyi ampun siji. Bareng melih. Heeh, dunggane bareng nek. Lho niki potong dhuwur, niki Ora potong dhuwur. apa-apa. Ken ngadeg ora munggah niki potong dhuwur lho. Lah, Ngadeg kabeh nggih, Pak. oh iya no. Oke. Wong awake dhewe sarung jagung. Kok sike jare di sarung Lek, jagung. jare tembang tresno, Lek. Kok Ja- dadi sarung jagung? Kowe njaluk sarung jagung apa tembang tresno? Jare sampean kembang tresno. Oh, tembang tresno, Lur. Lho, kabeh manut kalian jenengan. Oh, nggih. ya wis tembang tresno ae wis. Jare sarung jagung. Lah aku Lur, lah. kok aja hati-hati lho, Lur. Lur, Aja ngono, Lur, kowe, Lur. Sing bingung awakmu apa aku? niku lho. Lur niku lho. Lho, ora ngono Lur, awake dhewe manut karo Pak Nardi, Lur. Ora Lho, ngono kowe karo aku lak padha lure. Ojo geger, ojo ngejak geger, Lek. Peno, Lek. Sing temen sing ndi, Lek? Piye? Mathuke piye? Pak Nardi bae wedine karo Probo. Lah 3 minggu lagi teko sore iki. Sik noto mercon. Sik noto. Nek sing Sing penting noto, Mer. si dene ngadeg riyin mengke Nggih. tembange dadi Sarung jagung. lho kembang tresno. Wo Pak Jun tembang tresno Pak Jun. Ya wis tembang tresno Lur. Ya Lur, siap. Nggih Pak. Nggih.
Kowe latah gareng ora mari kowe. Oh kowe sing muni ayo kate. Mangga. Sarung tresno iki lek bingung-bingung. Kok sarung dudu sarung tresno. Lah opo lur? Tembang tresno. Masuk. Bah, aku kok bingung to. Lah iya pokoke sing penting. Kowe medane Jombang takon liwat nganan. Terus Teko kono ngimbang. Kok belok kiri akhirnya teko Kediri no. Iki ketoke campurane pertalit iki. Bingung aku ngene iki. Oh alah wong golek dhuwit kaya ngene cah-cahane. Lah, tenan. Kenapa sidane sarung napa tembang? tembang. Tembang sarung. Tembang tresno lur. Yen perlu loro-lorone diaturi. Ayo. Bedile ora apa-apa. Ora Loro dikabehne, Loh. tapi sitok-sitok. Siap, nggih. Salam pertalit lur, siap nggih. Loro Siap, dikabehke siap. tapi sitok-sitok. Lah iya. Tembang tresno sik, tembang Bang tresno. Tresno riyen nggih, Pak. Nggih. Oke, Lur. Ayo, Lur. Ayo, dados tembang tresno hoye. Siap. Goyang lur. Asik-asik. Saya meteng sama sasi gak usah ya. Ojo. Masalahnya meteng wis sangang sasi. Kurang 10 dino bayi. Tangan api. Surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan agawe susah hatiku tresno sing tak jaga namung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Pagah penak elok Jaya Mulya lho. Domong ya. peteng mripatku sinare rembulan namung susah hatiku Pak Waris Sugiono Surabaya, siap. Terima kasih. Ho. Bang tresno ning latihane among semu tresno karo aku
hatiku Sliramu nyatane aku mbok hatiku Aduh aduh. Hancur mesin telur. Hei. Alah ora usah tega. Wong kirek ditegakne.